Oke guys, kita malam-malam mau ke tempatnya Kak Mano. Arep ngincipi bodok emak sawi guys. Bodok ampela, ati ampela, seret pokoknya. Kali ini ditemani sama Mbak Doli, seret bakal balik lagi ya Mbak. Ya. Harap incep masakan sering. Oke guys, udah nyampe Saradan. Maaf ya guys semuanya, beberapa hari tidak ikut sama Mbak Doli sama Kak Mano karena repot sendiri di rumah. Mungkin gak ngerti tau Jainul kemana montek. Apa sih Mbak? Aku gak ero Jainul ngomong anak montekon Jainul anu kari gak minum bu tak omong nyeret tau morok. Lah terakhir kesibuk lho Mbak ning omah ngopeni ayah lho kok. Jereng. Oke. Kita tampilnya besok ya guys, insya Allah. Besok kan sudah aku serda mau belanja-belanja yoan guys. Jadi wis rodok berkurang kegiatan di rumah. Insya Allah besok bisa bantu-bantu. Maaf ya netizen semuanya yang sudah komen-komen, tanya-tanya. Terus para pembeli-pembeli pasti nanya kok krunya nggak lengkap. Karena kita punya kesibukan sendiri beberapa hari ini. Tapi nek beduk karena ditekok netizen. Nah Irfan kok nggak ditekok netizen ki piye jadi? Lah dhek kan malah tukang sote. Dhek kan sote gak tahu ketok. Piye jadi? Sing pokoknya artis yang melambung hari ini adalah Mbak Doli. Mbak Doli WA-nya semakin rame, semakin banyak. Wong pesen nang aku ya nek wong pesen. Mbak Doli yo nampa dhewe ya. Mau tak dhewe aku serene selatu. Lah iya. Langsung gini. Ya, Mbak. Aku ya cukup nomor sakit kayak nomor. Iya, ini nomor undiane. Nanti aku nomor 6 cukup nih. Terus nomor 12 Nah, iya. Aku ngadai dhewe tak selene ngisor, wonge teko ya sekarang. Wonge keduman cujune. Lah iya. Kayak Jawa barang iki cujune sik. Engko ditengeri Mbak pembeli yang setia setiap hari beli kok oleh undian. Kayak ngene siapa? Mak Karno. Yanto ayam. Yanto ayam kok iso. Jereng. Oke guys, wis teko sik. Tak jalan dulu. Yes. Angkringannya pindah ning omah. Pindah ning omah. Aku lagi tilek-tilek. Oke. Kita mau ke rumah sana. Halo. Ya, langsung nyekel piring. Iki sesuk sing ngedep aku bodoke. Aku khusus ngedep bodok sak batine. Konggonmu piro, Mas? Konggonmu piro? Yo aku ngedol ku 2 juta. Loh, ki bos mulai. Loh, ya gak langsung tak angkut to mbok carane. Mateng. Leki. Lah iki mbok bata. Lah iya. Ya lah kayak mulai lho ki bose. Kelelahan ki lho, guys. Ya bojone Mbak Doli jarene. Piye, guys? Ya ultra lonte lanang kuwi. Piye? Lonjone oke ora tak ewangi. Nuwun.
Bawang kating nih. Jadi bawang kating bawang biasa. Iya, alat latene kayak masak. Latene juga kok jarban. Halo Mas Yuda, halo Mbak. Halo, selamat malam. Iki ngono apa wi keluarga anu. Iya. Keluarga Iya. cangkokan. Dadi Iya. ya sak nggon-nggon ki ya masak, pemasak, sak anak, sak putu, Mbak sak Doli iki kok mantu sari ki. Milan. Kabeh. Kabeh. Oke. Oh iya, bener sing tarweh. Sing traweh lingak-lingu kala ya iki dapure. Mau aku tarweh gak enak koncone dadi aku ya tenang. Ki apa bumbu apa iki, Mak? Bumbu badak. Cepet nale. Ya Bodokan sesuk, guys. Aku tak ngedep bodok. Ya, Mak ya. Ya teh, Mak. Godhok kuwi sing ngedep. Yo, ya sesuk iki bagianku sing ngedep. Sing ning kene ben ning kene urusane sesuk tak usung saiki. Halo Mbak, dupone pun kula tepakne lho Mbak. Iki mengundang karyawan. Ki sini mbok nggo apa, Mak? Ya wis ngono ae kon. Lho gak mbok nggo kuah. Yo kadang gak dudu. Ya itu bobli kok Sing nggo kuah yo an. Kono dinggo dudu. Nggih tambah. Rasane endul mbok tambahi air kelapa. Kayak dudu. Yo gak oke tinggo anu tok. Pira kabeh. Wis ta lho, tidak. Piye mantep, Mak. Iki bumbune badak. Oke. Badake berarti badak kuning ngono kae, gak nggae kelapa parut. Yo ora kayak foto opo, gak modern kan. Kayak badak Jawa. Nek Mangan botoke tempe wae mak. Sing ben anu kayak asin no. Kayak gak luki, kayak Jamur kan. ya, tidak mlebu sotek. Mlebu. Ayo bener lho. Iya. Kasinan. Nes kapak we. Aku mau ceritane ngari. Tibake gak disapa, Mbak. Apa wis jenenge kowe wi radik kasin terus iki perang-perang dino apa njaluk rabi penjuk kawin. Iya. Tibake gak made in Mak Sawi, pokoke sing asin ya. Kabeh ki kasinan perang-perang dino ki mergo Iya. kawin. Iya. Engke rawani omong, Mak, Mbok Doli. Ono mau aku. Wedi nek nggonmu bake duduk ya, Mak ya. Nggonku gak apa-apa dikomentari. Lah botok Mas Hari kok asin to. Mak nggonmu sesuk teng ngerono, Mak. Dipoto laponi ngono. Lah nanggonku ki dikatoki mendhuwur. Pokoknya wong-wong wis ngeri katokan Mak Sawi. Iya, seret. Sesuk katokono lho, Mak. Ya jelas toh. Kok ditulisi made in Mak Sawi. Kok di Ngalih. kontol. Oke, guys, ki botoke Mak Sawi wis mateng. Ki enek oseng-oseng. Ya, Mbak, milih sing ndi, Mbak? Kotak-kotas. Kontole kontol. Masakane Mak Sawi. Jret. Wis mateng. Nunggu lontong. Mau mati yo. Akhirnya nunggu botok Ya sama. nek ra disembuh nggih ndek anu no, kacok anu. Kayak lontong ae. Yo, katok. Yes. Nah, Mbak, nyaman, Mak. Mau seringan ditukokne iku. Kan duwe bisa dua. Pulang, guys. Besok lanjut lagi. Mari kipul, mari kita pulang. Mbak Doli stadion ning omahe. Kita jumpa hari besok. Oke. Aku mau sampai lali Kak. Ngevlog nih. Epic guys, ya ampun bisa lali. Bariking kok ngupload. Gak apa-apa. Just
Yuk kita pulang, yuk kita pulang. Oke, kita pulang dulu. Pasar sayur saya naik bakul porong yuk guys. Nenek mampir sekalian tumbas. Lanjut pagi guys. Pagi apa siang nih? Pagi menuju siang. Kita melanjutkan agenda tadi malam. Masak-masak. Jadi napa to cuk iki lho. Aku dek pengen duwe cerita lucu. We gak balik gak tak ceritani. Udah cepet. Wis aku itu tak kateni wene. Ayo nang berdiri aki langsung diri. Ya, kilo ownernya masak lho, guys. Depane waktu dakon. Ki wis pirang masakan ki mau lah kayak iki. Ya. Di rumah tahu Ki ayam Jawa ki ketok di Jawa. Potong. Masak. Mbak Doli ngadai kerupuk. Mbak Lin rasa-rasan karo Mbak Min. Di Mas Prima bagian administrasi penjualan sudah ada masuk berapa? Banyak sudah masuk. Halo guys. Ki ada Mak Wati, ada Lekno lah. Ngawur ya. Ya, iya Ibu Mas Ardi jenenge. Oh, calon maratuaku. Ya, Mak ya. Nek Mbak Doli ke calon mertuane anu. Siapa lekmu ke? Gak, siapa ke? Halo guys. betul David. Yo. Aku. Bu. Apa? Iki. Duh, nang plung-plung. Adae. Plung-plung. Mak Warti iki apa, Mak? Dek kubu. Iki, Mak. Mriko ae Mak jenengan, Mak. Kok tang ade kerupuk, Mak. Iki kelandake, Mak. Iki ngade kerupuk. Isai kelandake ini, Mas ya. Karo Mbak Doli nah. Ceret para Mbak. Ceret. Duh, Mbak Doli arep mangan kerupuk. Dia mau suku ada tepo ta? Hah? Nang iki, Mbok. Ya wes. Ceret para. Ayo, Bu, kita ngemplung ini dihitung dulu. Di sini pira Mbak? Gua daerahnya dong. Lho ceret 7. Ya, kampung ini. Dong, iki sing iki. Ki oleh sakmen. Oke, kampung. Yes. Jus. Ada kerupuk. Oke guys, ki lanjut bungkusi tepo. Mendoli anu taning-taning. Kotake pira Mbak ukurane, Mbak? Ya, kita itu. Atas men Mbak pangotmu. Toh, mungkin ya atas sak gini. Iya kok rekuasa men ketoke. Sitok dadi pira iki? Nek 20. Ya meh 400 lho kompor. Bisane kompor biasa apa, Pak? Biasa lho. 22 kah? Kok silar ya?
Dan yang banjir apa ning anu si murah ya? Ngomongi kok ning ono jarine wong-wong padha omong kok murah. Murah kok mah 400. Oke. Ben, Ini tepo full. Wong lanang kae aja mbangkat. Mandel ya ini wis entuk panggilan wong lanang. Reng, Apa ini sobat? Mbak Doli mulai mempersiapkan pesanan. paha iki ban iki. Ya. Betul. Paha 2. Gak apa-apa mbak, tetek nasi dewe-dewe sih ae. Gak oleh kon citok iki. Tekok sik. Sikile tekok. Konek kolek ngono. Kok nyelentang. Boleh apa? Cepet nih lap. Mak Martin gue lapir mak. Kang tuh nih tisulan. Kang tuh nanti tisunya. Di. Sana mbak doling kuti ngelak. Kekendaan pergodongan. Iki godong ya ada tepo. Ya pergodongan, ya periwatan. Lah iya lho, mak kok sangune ngonoan, Mak. Piye apa mak bener-bener. Bu. Mau banget datang ke anak ya. Oke, Mas Alan aja tepo. Tempong. Bisa proses nih. Dada ayam Walah, Jawa. lemauran dadi telepon. Gak kena ya telepon. Jadi kita prepare guys. Oke. Di sini dodo mentok. Banyak mata kayak gini. Oke guys, sudah selesai packing kita wrap ya guys ya, kita wrap. Yarno. Kita wrap terus kita gabung kita masukin di sini. Begitu. Ri malah mbok ngono iki. Mbok ada toy kita. Walah yo ya panas iki. Wong iki sak toto iki mau iki. Ngomong tinggu ada. Guling para wingko. Yes guys. Ya guys, bakulannya Mbak Mak Safi dengan kawan-kawan di sana. Oke. Sudah ready. Oke. Penjualnya wis ready. Wis bakule wis ready ning kono. Hei. Nyapa nih? Yo, kok yo ngemil bocah. Apa nih? 120. Ya kirimin gonku ta. Sik.
Ning ngene iki gak apa-apa. Apa nih? Iki. Ya. Gua tak pindai. Kekes. Ki mau OTW. Cret. Persiapan OTW. Pironan, Mbak? Tak wae 5.000. 5.000 loro, ya, 5.000 loro. Dan dikoni. 5.000 loro ta? Apa ta? Wis. Oh iki aku dek nget wis dikai gak sah. Iki wis masak oke. Bodoh aja wis dek bengi. Jajan iki wis dek bengi sing cepet. Sing urung ki mek iki tok lho loro. 5.000 loro ya, Mbak ya. Urung iki. Jogake badimu 5.000 loro ya. Ganteng kan. Jangan mampir le, enggak. Laris manis. Barang enek. Nah, ayo laris manis, ayo dilarisi. Nih, kloter pertama di sini, guys. Oke. Iya, kuwi pira? 5.000 loro lho, Kak. Khusus aku, Besti. Goreng duwe ndeloki. Tenan. Wis tak gawone ngono lho. Nah, dano loro. Wis dikaino koyoke. Duh, lali. Berarti. Ya, laris manis. Ndak ki adano loro. Apa to mek ndelok apa? Ya iki pokoke 5.000 loro ngono lho, khusus aku ntar. Sitok-sitok. Bondoli paling dawet paling. Dawet ayu. Yes, pelaris ki, guys. Ngelarisi wong loro dadi dindum loro kengko. Ora wis tengah ide. Nek bakul murah berkah barokah. Heeh, lebaran. Apa? Oh, adole maksa lho pokokne anu. Duh. Kowe kerasake tok. Ari kayak paksa neng tenan tak sungkem ya. Gak aku ora ngekeki wong nom kok. Pokoke kowe karo aku tuwek sapa? Kowe to? Lah iya, berarti kowe ki wajib ngekeki aku. Tapi butuh job. Duh, nyokok, Mbak. Duh, sayangku ning kono. Gak enek ketok sayangku, guys. Lanjut, guys. Kok gremes ya Allah, kasihan bakul-bakul, guys. Gremes gini-gini. Oh, sakne. Nah, pakai dasar wis gremes. Nek Pak Dit.